Ati riyo jajan-jajan wis cemepak iki sangune arek cilik-cilik wis enek apa gurung nanti wong nggonku mang. Ngomong? Apa, Pak? Iki dilungkas iki riyo. Iki sangune arek cilik-cilik wis enek apa gurung? Wis tak siapi san. Lah, dengeran tak kei dhuwit piro, Bang? 200. Oh iya. Kurang ora? Gak. Oh iya. Ya pek menawa kok arek cilik-cilik akeh wong arek cilik iki biasa ini kan wong Akeh wong sekolahane dhewe kabeh kok. Arek-arek engko dilungkas ya paling ya rene. Iya, ponakan kabeh mesti teko. Ya wis masak-masak kono. Ya, aku mau guru masak ya. Lah iya. Tak masak sih aku. Jangan apa kono. Jangan ket mau guru mateng-mateng. Jangan opo, masak opo iki. Dan masalah wong. Wong kena aku iki. Nah wong riyo yo kate benakno kokon benakno lawang kan benakno. Macam lho. Berantakan kabeh. Grajine nang ndi grajine iki mang? Ket mang yo gurung mateng-mateng, gurung mangan iki. Wah. Ring. Masak opo iki mang? Wong lanang serambet jaji ora tau blonjo nyocot ae. Lah iki foto dijangan iki ae wis. Yes. Ateng. Wis mari. Wis graji gak ono. Wis napiye carane iki raya bingung kabeh karepe dhewe. Wong guru mari. Grajine gak ono. Waduh. Jane nyapa celak-celuk iki. Ki masak apa sih kok gurung mateng-mateng ket mau. Wis mateng ya lho. Wis mari ta? Kenapa mari apa wong grajine gurung ono kok. Oh, ala Areng pada gawe ngukur- ket mang koyo tumo suwal ngono ket mang. Wong riyo-riyo nduk kongkoni tok ae. Lah piye? Bingung kabeh ngene iki. Lah aku ra kena ya, Tran. Nyileh-nyileh kan lho grajine. Gendang mari ndang wis. Ini sebelah kono ta? Duk sebelah kono lho ngetan. Oh. Ya wes. Nah emang ketengku jalan suwek. Alah gampang engko. Iki pokok iki engko dibarene se baru engko tak kekne tak wehi mangan. Ngono ta? Yo. Wes mateng tenanan iki. Wis mari. Yo, wong cerewet tenanan ngene iki. Sitok guru mari gaji kalau saya tak nyileh sik. Ya wis, ndang. Masak aku arepan iki kelan opo enake. Jangan bening lah karo goreng tempe wis enak. Kamu Apa, Pak? emang masak apa riyo ngene iki? Engko ndang arek-arek njaluk mangan. Aku mau jangan bening ambil goreng tempe air yo. Wah, seger iku. Lah iya, golek sing seger. Iya. Jagane arek-arek nang moro ngono. Iya, ponakane cilik-cilik akeh. Lah iya. Lek gelem mangan tapi Engko dilungkas arek-arek moro. Jajane wis siap kabeh. ya wis lha iki jajan kurma ya enek. Sriping gedang enek. Wis komplit. Ya wis, yang ngono ya nganu ae. Mbak ngenteni arek-arek moro. Iya. Monggo. Enak Mbak. Piyu. Kowe blong. Walah. Ke gerung riya nih. Hah? Dari aja ta. Ya sida kayane jajan iki kadung cemepak kabeh komplit tok dadak. Urane ae bawalan ae yo. Wis ya yo mek awakmu tok Ya, blong. padha-padha. Dilarang, Mbak. Oh, akeh jajane ngene. Enggak, kali Itu dicicil, nanti Mbak. Mang. Hah? Ngerti ta iki, Mas? Urung metu aku cek nunggu omong dadi wong tua ya sing ngene iki Joko omah. Lah apa Joko mamun apane? Ya engko nek jajane kepanan wong-wong iku. Wis kuno jajan wong. Lah iya. Lah metu-metu ngene sedari aja ta iki. Sida Wis tambah panen kono, Mbak.
ora dibuka ya boleh mangan. Lo buka dhewe masa gak iso. Ini jajan kadung komplit atau tidak? Tapangane ya. Pilih apa iki sembarangan. Tuku Arab iku larang iku. Tuku Arab. Iya, Indonesia gak ana ya. Gak ana Indonesia ku. Ngene tuku Arab ya kapan tekone? Ayo ku lho. Iya nek mangan ngene iki. Hah? Ya Iya, Nek, cek, Mbak, cek. Gawe pacul ngono lho. Lah nyileh untumu aku. Gawe pacul ngono. Paculan karo pacul. Ini dua ya. Wong desa ku iki. Lah apa sih? Isine, Mbak, sing digua. Iki sini. Wis nang dipangan kuwi aja nyocot ae. Ya ampun. Apa sih ini jajanmu nih? Enak cangkemmu iki yo. Iki lho sing tegas kowe. Kowe ngono-ngono kuwi ora patek tegas. Masan apa iki nyeret iki ya? Jagan banyak putih-putih ngono ta iki. Lho, iki bang seretan balik kaya tenanan, Pak. Misakno rek tak jebule banyu, Pak. Kaget aku ya Allah. Ramang-ramang kok. Jane wong iki mang golek graji apa nandi to, Beh? Tak golekane sik. Mau, endi? Banyune iki mang. Sak modar iki kok. Wah, mecicil sak modar iki. Yo, yang tumbe kono. Lho, lah iya to, mau pamit golek graji, tibae datuk ning kene. Yo iki mang cek riayan iki mang cek riayan. Yo ngono kuwi golek graji sik to. Iki piye terus tandangane? Kowe wis riayan mbek aku pegoro. Oh iya, gorong pali lali aku. Lahir batin yo pali. Bes jajane apa ae iki? Wis sembiarang kali rene Iki ora ana sing isine duit iki. Hah? Ora ana sing isine duit. Duit tangga enek nek kanggo awakmu. Wah, tenan iki. Ndi THR-e? Gampang engko. Ketmang ning kene. Yo cakut lungguh iki mau mangan jajan lho keselelek aku cakut domben iki yo. Masa kok ngegolek graji lho ket pali. Nggo nangku kok lho. Gono ditandangi ket mang. Pas depan iki gajine akeh iku jajane akeh ini. Jajane akeh ini. Iki apa to, Mbah? Mbah moto mulai panganan ngono langsung ijo. Domeng enak iki lho, ora mlempem domenge. Aja sing atus-atus ya. Masalah panganane akeh men iki. Ayo. Yo. Jane arek timang lho kaliren lho piye? Mbok iki mejare lah omong iki golek gaji paling wis tak cepaki sego sak kei. Apa mas barang-barang lah kok riayan ning kene. Ya iya. Ki kapan iki nggonku ditandangi? Ya, mulai. Aku tak pamit sik ya, selak repot aku. Kowe mulai tenan? Heeh, lahir batin ya. Oh iya. Lah iki sangune sik. Wis kayak tenan iki. Yuk. Beh, masyaallah. Kalane tanganku gawatel Pak Likat mang. Wis. Matur suwun Pak Li. Lho. Kayak mulai, Mbah. Hari mau jangan akeh. Aku iki tegale. Kowe girang gablok njaluk sangu. Golek dhewe kono. Iya. Lah piye iki? Lah iki aku padha-padha ngono. Oh, wis gerang-gerang kok dadak njaluk sangu. Wah. Loh, kurang ajar iki. Awas kowe ya, tak golekane. Wah, tepakan untuk graji iki. Hah? Tak colong ae. Wah, tepakan butuh graji iki ya.